Migatos kentasa karsaning Allah. Biyen mirwaake sabdaning Gusti, mung karepe dhewe kang dituruti. Samangkyo pratobat nami serama, migatos kentasa karsaning Allah. Pring Yesus samarta pasrah jiwa raga sinunggal sang Yekti unggul sing pati. Pring Yesus samarta pasrah jiwa raga sinunggal sang Yekti unggul sing pati. Ngaturaken sugeng enjing pinanggih wonten ing dinten Selasa setunggal Februari 2021. Mugi kula lan panjenengan tansah pinanggih pingah lan saras. Sumangga sesarengan kita nyatunggil kelayan Gusti wonten ing salebeting pakempalaning pandonga enjing. Sing rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus nunggil ing panjenengan sedaya. Amin. Kita mirengaken kidung aduh senenge. Aduh senenge, aduh pulange, Gusti Yesus wis nyawiske urip ing
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal enjing menika saking kitab Jabur 56. Poto ingkang kaping kalih tumugi ingkang sekawan welas. Duh Allah, kawula mugi patuko welasi margi tiang-tiang sami ngidak-ngidak kawula. Sarta kawula dipun perangi saha dipun pepetaken sadinten muput. Mengsa-mengsa kawula sami ngidak-ngidak kawula sadinten muput. Malah kathah tiyang ingkang nglawan kawula klayan gumunggung. Menawi kawula ajrih, kawula menika kumandel dumateng Paduka. Gusti Allah kang pangantikane tak alembono. Iya Gusti Allah iku kang tak andelake, mulane aku ora wedi. Manungsa bisa manggawe apa marang aku. Sadinten-dinten sami ngruwetaken perkawis kawula. Sami tansah gadah kekajengan badhe nantukaken piyawon dhateng kawula. Sami badhe nempuh ngintip saha ngawasaken dhateng lampah kawula. Kados tiyang ingkang sami ngangka dhateng nyawa kawula. Tiyang wau menapa saged oncat menawi ngengeti durakanipun wau. Duh Allah, para bangsa mugi sami Paduka repahaken klayan bebendu Paduka. Kasangsaran kawula menika Paduka ingkang ngetang-ngetang. Luh kawula Paduka rimat wonten ing impes Paduka. Sedaya rak sampun Paduka catet wonten ing kitab Paduka. Mungsuhku banjur padha mundur nalika aku sesambat. Aku yakin yen Gusti Allah nunggil karo aku. Gusti Allah kang sabdane tak agungake. Pangeran Yewa kang sabdane tak agungake. Gusti Allah kang tak andelake, mulane aku ora wedi. Manungsa bisa manggawe apa marang aku. Duh Allah natar kawula badhe kawula tetepi wonten ing ngarsa Paduka. Kawula badhe ngaturaken kurban panuwun dumateng Paduka. Amargi Paduka sampun ngluwari nyawa kawula saking pecah. Malah njagi suku kawula satemah boten kesandung. Mila kawula saged lumampah wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Ing pepadanging gesang. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda enjing menika sakmasa ajrih kawula pitados. Wonten lare SD badhe dipun vaksin malah jerit-jerit boten kanten-kantenan. Menika limrah margi piyambakipun ajrih klayan dom suntik. Jebul boten namung lare alit. Tiang dewasa ugi wonten ingkang sami ajrih. Wonten ingkang alesanipun wedi lara, wedi nemahi ingkang boten sae, wedi karana sampun nampi berita ingkang boten leres. Sasampunipun dipun vaksin nembe saged ngraosaken bilih boten wonten kedatosan menapa-menapa. Ingkang swau dipun bayangaken ngajri-ngajri sanyata boten kelampah. Kathah alasanipun tiyang sami ajrih dipun vaksin. Ingkang mangka vaksin menika kangge nanggulangi virus COVID-19. Tuwin kangge kasarasan diri kita piyambak. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, ajrih menika limrah. Kamanungsan sanget. Prabu Daud ingkang sampun ate ngasoraken reksasa Goliat ugi tasih katunungan raos ajrih. Daud nyuwun kawelasan saking Gusti, sebab mengsaipun sami mepet, ngupengi, lan damel rancangan katurakan. Ing salebeting raos ajrih, Daud milih mitatosi Gusti Allah sarta janjinipun. Kanthi mekaten, raos ajrihipun boten nguwaosi manahipun kemalih. Daud pitados bilih Gusti Allah sampun nampi injih tangis lan ceritipun margi karana kasangsaranipun lan Gusti wonten ing pihakipun Daud ingkang badhe paring pitulungan. Kanthi pengandelipun Daud sakmangke anggadhahi kekentelan. Manungsa bisa nggawe apa marang aku? Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Samangke kita ugi dipun kupengi kathah tiyang ingkang boten remen dhateng kita.
Kita asring dipun pepet, dipun awasi, dipun padosi luputipun, lan malah remen ingkang sami damel masalah dhateng kita. Sami remen ngerancang piolo. Boten cekap semanten, ing padintenan kita ugi dipun pepet dening masalah ingkang silih gumantos. Masalah sesakit, putra wayah, kabetahan, lan sapiturutipun. Menawi dipun raosaken kados boten wonten telasipun. Awit kathahipun saged damel perkawis menika kita sami nemahi raos ajrih. Ajrih ngadepi masalah, sesakit, sarta pangancamipun tiyang duraka. Boten perlu ajrih, awit Gusti Allah ing pihak kita. Manungsa bisa gawe apa marang gesang kita, boten saged. Mila sami kendelo awit Gusti nunggil kelawan kita. Sumangga kita sami nglenggono injih karana karinggihan kita ingkang asring dawa dhateng raos ajrih. Samasa ajrih kita pitados. Gusti mesti paring pitulungan. Amin. Sumangga kita tumungkul ing pandonga. Duh Gusti ingkang dados sesembahan lan pepunden ing gesang sarta ingkang mengku pejah gesang kawula. Kawula sepa sowan ngaturaken kenging panuwun syukur awit berkah ingkang sampun rumentah. Mugi kawula saged ngejakaken saha migunakaken peparing patuko kanthi manah ingkang iring lan sembodo. Satemah berkah peparing patuko ingkang kawula cepengi lan gadhahi saestu dados berkah tumraping gesang kawula ugi dhateng sesami kawula. Duh Gusti kawula Yesus Kristus, kawula nyadong berkahing swarga lumuntura dhateng para sepuh. Kaparing ana kiat lan saras kelangkungi raos ajrih lan wasumlang ing bab menapa kemawon. Tansah kumandel dhateng paduka ingkang dados karosanipun. Satemah gesangipun sami pinga-pinga lan kepaing raos syukur lan dinten menika saged babar raos tresna dhateng putra wayahipun. Mugi sedaya sami pinanggih wilujeng nir ing rupeda lan piyawon. Matur nuwun Gusti Yesus, kawula sampun kepareng ngaturaken pasambat lan pandonga menika. Mugi ingkang dereng katur sampun paduka uningani minangka tambahing berkah. Kawula namung masrahaken wetah injih badan saha nyawa kawula wonten ing asta paduka. Pandonga lan panyunan kawula menika kawula unjukaken wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula badhe mungkasi srana donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula injih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantuaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Sugeng ngaya jejibaan ing dinten menika.